mati maju kok. Arep nggo pancatan ndasku to. Lah munggah nang kayangane bapak ra wis ora ngomong lho. Kowe do iso mabur nek mancati sirahe dulur-dulure. Garing memak ceplek 12. Kene to. Sik ora masalah, ora. Aku engko terus arep mancat sapa, ayo. Lah tenan aku kari dhewe nang donya. Iki nggo ngopo? Kualat kuwi ratu e. Menang ya Yam aku arep nang kayangan. Lamet iki nggo srana wae Yam. Ora iso munggah ta Yam? Kersane ajeng mancat apa? Sirahmu. Niki senes sirah. Padha ero sirahmu. Gedene padha. Kuwi iso nek dinahi wik. Sape arek umpul gedhe apa diserang. Wis kudu padha. Senengane kok kaya koten ora. Wis, ora usah. Cerewet wis. Kene rada dingkluk. Nggih. Ujan. Wah. Kok jero banget ta Yam? Dalem beli. Kowe ora sadar ye. Wis malik Semar. Apa iya? Mbak wae digrayangi. Kowe gede banget to kopek. Ora ta ya? Aduh. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Wah, dalah kok saben-saben pendak-pendakku ditimbal dening Prabu Duryudana. Mongko rasane ngatike aku selak kepengin nyumurupi yen to Yai Prabu Duryudana kuwi rembug perkara negara. Perkara kedaton negara Ngastina. Lah kok ora rida ujare wong daplok pendak-pendakku sowan sing diajab amung patine para Pandhawa, patine para Pandhawa. Mongko sagedhakan iki lha kok dadi ora wong Pandhawa sing dirasani cintrakaning dening Kyai Prabu Duryudana, nanging malah kepara wong sing ora ngerti marang kendhang iki mung lakon. Wong sing ora ngerteni sarta wong ora weruh marang kasunyatan teka diajab padine. Kakang Semar Badranaya. Wah, dalah. Monggo ancasku pengin bali marang Projeng Mandura, nanging bareng aku krungu yen to Kakang Semar diajab padine. Pola aja takon tak kandhake Kakang Nayantaka para Satapura. Ai blegek sadulita. Mel. Nala garing dalem Bapak. Petra wonten dawuh mo. Bagong, piye Mir? Karo ndaraan Bapak kok le nyeluk kok mingmir kulino e. Ha iya. Ni aja marmir-marmir mesake Bapak. Anane kowe tak timbali ngadep iki janjane arep tak jak rembugan. Bab sing wigati nala garing. Rembugan apa, Pak? Kaya penting banget. Wong biasane bapak niku nek medal sik niku terus titi tundha kakate ngareng Trisundhi Winayang Jati. Ngoten ya. Sak teruse terus mengko tembang pocong terus Sekar Pita kentru membo pethekan. Sekar Pita kok kentru pethekan. Ha ora apal ya, Tru? Ha iya. Kok dadak nganggo rembug wigati barang ajeng rembug napa, Pak? Nala garing Petruk lan Bagong kowe tak kandhani ya to, Le. Nek sejatine bapak kuwi arep mbangun desa. Weh. Bangun desa. Weh. Bangun desa. Weh, diganti meneh lakone. Diganti piye to, Gong? Kok beda karo sing wingi-wingi. Bangun desa iki dinaiki laon apa-apa iso, Le, rasa. Dadak ribet. Ngono lho, bapak iki kersane arep mbangun desa. Mbangun desa karang kadempel supaya kawulane luwih becik, luwih rukun, luwih tentrem. Mbangun desa ning kene sing tak karepake ora kok aku mbangun gedung sing magrong-magrong kuwi ora. Ning aku pengen mbangun kamanunggalaning para kawula tetep rukun matsinamatan daya dinayan. Tunggal cipta rasa lan karsane. Wo ngaten to, Pak. Iya. Ning
suwene aku duwe gagasan niki kok ana Pralampita. Sing rasane kok ora ngepenakke pikir. Pralampita napa, Pak? Pendak-pendak aku krungu kentrongan. Lah kok dadi atiku kumesar. Mongko barengi swara kentrongan mau mesti ana rijal ingkang munya ing kidul kulon. Mongko pralampitane kuwi ya bab sing ora apik. Nang kabeh mau tak gawe tentrem merga tumrap aku nek pancen penjangkaku iki diudanani dening dewa. Dewa mesti matedhakake pacoban. Lah, pacoban mau mung aku iso ngliwati apa ora tegese iso nampa apa ora. Nek ora iso nampa tegese gegayuhanku bakal gagar wigar tenantu karya. Ning nek iso nampa pacoban mau dadi kanugrahan. Gegayuhanku bisa kasembadan dole. Oh nggih. Menawi kersanipun Bapak ngaten namung sendika ndederek kula kadhawuhan menapa kula mboten badhe selak. Semanten ugi kula kadhawuhan mlampahi ing tebih beto barang ingkang ngawrat kula mboten badhe selak, Pak. Semanten ugi ingkang putra Wragil pun Bagong. Nadyan kula kadhawuhan supados nedha ingkang kathah saha ngunjuk ingkang sakelangkung tuwa. Kula mboten badhe selak, Pak. Wong kok senengane menggon pangan to, Gong. Nyambut gawe sik. Mulai nyambut gawe entuk pangan dirasake. Tetes sing kringet kuwi arep ming sethithik entuk-entukane sithik. Ning nek dirasake tenanan wah malah dagingi malah iso marai sehat. Arep entuk-entukane akeh nek ora dagingi wis percuma. Ngono ya, Tru? Mula apa sing dikersake bapak ki dhewe ming kari manut. Didhawuhi apa-apa manut. Supaya penjangane bapak kasembadan. Ya mung sing prayitna ngati-ati merga bapak wis paring dawuh entuk sasmita sing ora apik, sing ora becik. Kowe karo aku kudu tanggap sasmita. Nek ana bab-bab sing arep ganggu gawe karo bapak, kowe karo aku kudu wajib mbelani karo bapak. Mestine ngono to. Ha iya. Merga bapak ki tumpuan harapanku. Ha iya. Bapak ki wong tuwa sing tak sembah-sembah. Heeh. Mula nek nganti bapak ki engko gegayuhane eneng sing ganggu, wos. Ora ujar ora kaul. Rawe-rawe antas malang-malang bakal tak putung. Ha iya wajib kaya ngono kuwi. Dereng ngantos paripurna Mbah Wacana. Kasaru praptaning ngenalindring Mandura Prabu Baladewa ngembletek-betek. Kakang Semar, aku ing Prabu aja kaget Kakang Nayantaka. Sinuwun Mandura winantu ing karaharjan rawuhipun. Yo, Kakang Semar. Tansah pinaning kawidadan niring sami kula praptaku aku ngaturake salam taklimku katur marang kersaning Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi, Den. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Yo, nula garing tak tampa. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Ndara. Yo, Petruk tak tampa. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih. Ya, Gong. Ora disauri dhewe ora. Wong edan pendak-pendak Bagong mesti digawe kisruh. Kowe ngaturke bekti apa ora? Nggih. Tak tampa. Ora urung ya ditampa kok. Sampeyan maringi pangestu mboten? Ora. Oh, edan iki. Ora bakal maring pangestu karo kowe. Wong ngaturke bekti karo aku ya sembrono kok. Nggih, Pun. Sinuwun Mandura ngaturaken bekti kula konjuk. Ya, tak tampa pangestu tamarana. Nggih, kula tampi andadosaken bingah raos sing manah kula. Ajeng kunjuk napa, Den? Lho. Apa iki arep nyuga Baladewa iki cukup uripmu apa piye? Wah, kalung kula loro. Waduh. Niki lho Mang Samang to. Lho, rak kaya penyanyi rap. Penyanyi apa? Rap. Dadi penyanyi tikus. Rap iki bahasa Inggrise tikus ya. Wonten apa, Gus? Semar. Kula wonten dawuh. Praptaku ning Karang Kadempel iki bakal ngabarake kabar sing ora becik. Kabar sing ora becik pripun? Ngerti yo. Aku mau tinimbalan dengke Prabu Duryudana. Jroning perembakana ning madyaning negara Ngastina mau
Sing dirembuk tanandya kejamung matine para Pandhawa. Mula aku trima ora melu-melu perkara rembugan ana negara Ngastina mau. Nggih. Mergo aku sak temene ora gathuk, aku ora mathuk yen to para Kurawa tansah ngajab patining para Pandhawa. Nggih lajeng. Lah kok suwe-suwe mremen rembuke para pinisepuh negara Ngastina. Yen to mateni Pandhawa kuwi gampang lakone ning kudu iso mateni Semar. Lah pripun niku hubungane napa ale kula? Kula ora ana sambung rapete kali para Pandhawa. Dianggep yen to Semar kuwi pamomonging para Pandhawa ingkang dadekake Pandhawa kuwi timbul lahir lan batine. Tegese ora iso dikrenah patine. Ora iso digawe cintraka uripe. Lajeng mula nalika semana tumuli aku lunga saka negara ing Ngastina, metu saka Natru ing negara Ngastina. Barang aku tekan alun-alun tak pikir-pikir entuk aku bali marang negara Mandura. Mesti kowe bakal diancam pati ning bareng Sata Kurawa, monggo kowe ora tata-tata ora ngerti ento diancam pati ning Kurawa. Mula aku terus mlayu mrene iki. Ing wigati aku ngabarke sarta ngabari marang kowe yen to kowe bakal diancam patine dening Kurawa. Mbah aku dhewe ora ngerti lha kok dadi Semar barang diluputake kuwi karepe piye aku dhewe ora dong. Nggih. Nggih. Lah terus mula kowe tata-tata Semar yen sak mangsa-mangsa iki mengko Kurawa tekan kene mangsa borong sing wigati aku wis ngabari karo kowe. Nggih, matur nuwun Ndara, matur nuwun. Ing rikat lampahing rata tanpantara prapteng sukuning arga ram kang tumingal dereng ngantos paripesami Mbawacana kasaro praptaning Raden Antasena Raden Ganukaca tuwin Raden Antarja dumrajog tanpa laraban. Aku sing teko kek. Ndara Antasena ya. Ndara Gatotkaca wilujeng Den. Ya. Siwa Semar slamet tekaku. Ndara Antarja wilujeng ya Siwa Nayantaka slamet tekaku. Wah, Ndara Antasena bekti kula nggih Den, garing tak tampa. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Gus. Ya, garing tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih Den, ya garing tak tampa. Ndara Antasena bekti kula ya terus tak tampa. Ndara Gatotkaca bekti kula ya Petruk tak tampa. Ndara Antarja bekti kula ya Petruk tak tampa. Mbageke kok. Ndara Antasena, wus. Antasena. Kula ngaturaken bekti nggih. Ya, Gong tak tampa caidan. Lah, aku ya omong ya ngawur kok. Ndara Gatotkaca bekti kula ya Bagong tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih Den. Ya Bagong tak tampa. Pripun enten napa ning kok ding gruduk tekan Karang Kadempel? Kek. Aku nampa sasmita. Aku nampa dawuhing dewa yen to aku supaya cedhak lawan Kakek Semar. Sebab miturut sasmita ingkang dak tampa, jare Kakek Semar bakal duwe gawe. Ya bener apa ora, Kek? Pripun to? Digawe napa? Kula niku ora digawe napa-napa, Kakek aja goro. Arep Antasena tak anggep wong ora ngerti tata krama, wong ora ngerti unggah-ungguh, ning aku iso maca karo legetane penggali Kakene Semar. Padha karo sasmita sing wis tak tampa. Mula kang wektu dina iki aku tekan kene arep bantu karo Kakene Semar. Kakang Gatotkaca semono uga, Kakang Antarja semono uga. Apa sing dadi bot-repote Kakene Semar, aku bakal sak biyantu. Wah, jan. Kula niku gumun karo sampean. Piyai nom kok lantiping panggraita ngungkuli karo sing sepuh-sepuh. Kula niku dereng ngomong karo sapa-sapa kok sampean wis ngerti karo napa sing kula gayuh, napa sapa sing kula jangka. Nggih, matur nuwun nek niku pancen lahir batin sampeyan ajeng bantu karo Semar ning kula nuwun sewu gandeng niki wau kula entuk kabar nek Semar niku ajeng diancam patine. Lho. Sapa sing ngancam patimu? Mboten sanes para Sata Kurawa. Lah lupute Kakene Semar apa? Kula niku wis biasa karo Kurawa. Kurawa niku nyawang wong ora luput, ora kleru mesti bibidana, mesti ajeng dipateni. Niku pambeganing Sata Kurawa. Mula nek sampeyan ajeng bantu kalih kula manut, mang bantu kula ya gelem.
Sabiyantune sampeyan sing matur kalih kula njaluk dibiyantu. Kurawa aja nganti mlebu sabet-sapa negara utawa ing Karang Kadempel. Mangundurke. Diundurke alus nggih monggo, kasar niku kula pasrahe karo sampeyan. Lah. Nek ming Pakdi ku Wirasata Kurawa aja kuwatir. Yen to bakal ganggu gawe karo Kakang Semar nggone bakal duwe gawe iki. Aku Kakang Kakang Antarja bakal nrenggalangi Wirasata Kurawa. Nek ngoten matur nuwun, matur nuwun. Mundhak sami rawuh wonten ing mriki mang pethuke sak jawiring rangkah Karang Kadempel. Mengki nek perange teng Karang Kadempel ndak akeh kawula sing padha kesemyok ing ngaradan. Njaluk pamit yo kek ngatos-atos Kakang Semar nyuwun pamit. Ndara Garkaca ngatos-atos. Siwono untuk aku nyuwun pamit. Ndara Antarja ngatos-atos sampun kados lari alit nggih, Den. Bapak Pranggul munggu ngayuda kepapak bawatnya bentar kepapaknya munggu ngalogo Antasena Pakdi Surtayu ya lakon yang Karang Kadempel sowan kakene Semar Pakdi ya ming kepengin tetinju marang Karang Kadempel. Lah kok dadi Sata Kurawa dampyak lakune arep endi Pakdi? Pancen nedya bakal ana ing Karang Kadempel wigatine ngemban dawuh timbalaning Kanjeng Koko Prabu Ngastina. Yen para Sata Kurawa ki nen boyong Semar Badranaya. Upama to Semar ora gelem diboyong marang negara Ngastina, Semar bakal dibondo tangane krincung sikile. Ewadene isih bondo, Semar bakal disampurnake tegese bakal dipateni dening Kurawa Antasena. Tan Semar pamoring sukma sinukmaya winaya wing asepi. Sumimpen telenging kalbu pambukaning warana. Semar ora kleru ora ruput kok dijangka patine. Antasena sing ora entuk Pakdi. Lho. Kaya palangi kareping para Sata Kurawa pancen kepara nyata. Yen ngono, aku kudu sing nyingkirke Antasena. Yen aku iso nyingkirke Antasena, kelakon ketemu karo Semar. Ayo gage. Yen pancen kowe iso nyingkirke Antasena singkirna. Ning sisip sembile kurang-kurang bejane. Aja takon dosa, babati gaman wak gulungi genderamu. Kene marganing patimu Singalena prapting lalis Pakdi Surtayu. Aja mlayu.
Mbak. Mati ya. Wah, edan. Melayu. Wah, lah Antasena nggawa sedulur oh bapamu. Lho, ora basa karo aku Gatotkaca. Siwa Kartomarmo. Gelem bali apa ora? Ora gelem bali lakon tak gembol ndasmu. Ah, keparat. Ora nganggo tata krama karo wong gerang. Oh bapamu mati dening aku Panggau Tayoni. Kiai. Mati kowe. Ya dasar para nyata. Lakon mati dening aku ayo Panggau tak pas. Mati ya. Ayo. Semar mboten ajeng lakon diboyong nang negara Ngastina sebabe sing tunggu Semar ampuh-ampuh. Sing tunggu sapa? Antasena Gatotkaca Antarja. Kula semanggaken. Man mundur mawon. Kurawa ken mundur kabeh aja nganti ana kurban. Ning nganti enten kurban sampeyan kali kula sing ditutuh karo keluargane. Mundur mawon. Mundur man. Wong telu sing gelut iki mau sing tak paido ming kowe. Lho kok kula? Gelut ki ya sing gunake ketrampilan. Gelut kok ming anggere kowe di waduh. Aduh. Kok kaya ming guyan to? Man, sampeyan ampun ngece. Mangrasake se Antarja. Sama nek nganti ora mlonyo awake. Antarja niku nek ngoten niku nyembur. Nyembur nggih. Teng awak tiba niku upase kemranyas larane ora jamak. Mula sampeyan ampun ngawu gawar-ngawur nek ngarani kula mengetok-etok diyak terus tiba niku. Ning perang nganggo tenaga ora mung sak penake dhewe sampeyan ming tenguk-tenguk dawuh, tenguk-tenguk dawuh. Nek ming dawuh kowe iso wae. Muga-muga temu Antarja raine men modar. Kok nesu ta? Wong genah kene iki ming genahke kok malah nesu. Rumangsaku kok sarwa ora kepeneran. Sapa sing arep maju? Kecampluk, Man. Kecampluk dengermu. Mulane wonten wong ajeng maju pulang niku ora celila-celili. Ora ngebabaki dalan iki yang jegi capeng kok malah cetenguk-teng liku. Oh, Po.
Rene bae. Ajeng kula campluk ping pindho. Aku iki arep perang mungsuh anak-anak pendopo arep perang mungsuh kula aku. Nek pancen sampean wani mungsuh sampean mawon. Sing jelas kula menang. Dulur Sembrono. Ndang to. Nek pancen maju wae. Antasena. Apa Pakde? Kowe sing ngalahke Cultayu. Kowe sing ngalahke Cultayu. Heeh. Kal tomarmu kalah karo Jawa. Kakang Garukaca. Aja tomo kalah karo Jawa. Kakang Antarja. Berarti kowe wong telu. Iya. Aku Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Wedan. Ya wis penake. Munggo gawa linggis tak linggis ndase. Kene iki ngrungokke tenanan kok ming etung-etung cacah ming sensus. Marahi mangkel tenan. Sapa sing arep maju meneh? Sapa sing arep cari muka? Wela. Wis nganggo salto barang. Napa, Cit? Lele capeng ngrimpet sarung suwek, Man. Tak salin sik. Iya. Sarunge sapa kuwi? Gemletek teng mriko. Ndelok. Iki lho. Ana tulisane SNK. Iki nggonku Sengkuni. Tak kampleng kowe. Nyi. Nyi leh, Man. Maju tenan. Mama maju tenan. Mungsuhe sapa? Antarja, Gatotkaca, Antasena. Wah. Edan. Ampuh kabeh. Wani ora? Wani. Kira-kira antaraning telu kuwi sing tok pilih sapa? Sae, Man. Ketemu Antasena kula pateni, ketemu Garukaca kula pateni, ketemu Antarja kula pateni. Nek ketemu telu-telune kula sing mati. Pas ta? Wis gek menyang. Nun, gek menyang. Sumbar sik. Sumbar. Tumbar nggo ngeceri mripat niki. Ora emosi, Man. Niki lho serban lho, Man. Kula serban iki. Waduh, Pak Iraimu nek. Sik, Man, sik. Ngapa? Ana semut mampir ning mata bambangane nguyuh. Ha iya. Peperih. Ha iya. Antasena, Gatotkaca, Antarja. Pakde Citraksi. Dasar kepara nyata. Kok kowe menang karo Susortayu, menang karo Kartomarma, menang karo Asatama. Lumrah. Neneng iki gembonge Kurawa. Iki pen tak ajar anggrek kleru tak ajar kowe. Iki pentrolane Kurawa. Wis tau mama mateni kucing telu. Jit, non, mbok gek mangkat jelih aku weruh lek ngomong. Wong nantang kok dipenging. Maju Pakde. Njaluk mati cara piye? Kokusnul Khotimah. Nek iso mati sing apik. Lah mati sing apik kene. Kepruk istilahmu modar kowe. Wedan. Karo wong tua kok ora sopan. Sisirahe wong tua dikepruki. Tambah srahe Kakang Garukaca, Kakang Garukaca wis sagu, nugel, gulumu puntir. Sirahmu tugel. Mati dening aku. Edian sumbare medeni kabeh. Terus Antarja nek ketemu aku arep ngapa? Sembur mlonyo awamu Pakde. Edian. Urung dibubuti wis digawe mlonyo.
Aja maju Ijen. Antasena, Syukur. Wong kon maju ket mau kok dadak cerewet bae. Watuk kowe syukur. Antarja Gatot Kaca Antasena. Aja maju mboko siji. Maju bareng legane atiku tinggal lunga dadi kowe. Asu. Mangkel aku. Lek ngenteni iki tenanan bareng nantang kok minggat. Awe gumun karo Kurawa ya. Rumangsaku ya kadang kala sok gawe seneng, kadang kala sok gawe mangkel. Lek kowe arep menyikapi iki kepiye? Nganti bingung. Kae malah indak-indik. Pak distraksi mau nanti neng kana nantang kok saja iya ya kono kene dundange Pak Mbah Cit nanti we Satria kok ndekem neng kandang pitik ki ngapa ngapa maksudnya oh kon meneng nek kon meneng ki le ngono pisan bae kami sosoran lar maju ora golek-goleki mungsuhmu omong nek kula omong nek kula masuk angin oh ngawake kowe kemringet kok masuk angin gejala usus buntu ora ana apa-apa kok gejala usus buntu ki apa to kowe iki ajeng orasi apa ajeng orasi sing dibelek operasi dengkulmu mlocot iki rasane wis kelangan lho jadi rasane wis kaya ora perang lho saking ngesu ben kon kajenge atas kabeh aja es ben luweh ora maju tenan ayo Kurawa sapa sing ketok tutuki karo Antasena wonten Kakang Semar wonten dawuh aku kok ora iso mitung nganggo nalar sing ganep keparangipun mongko janjane kowe iki ora klebu wong sing wigati tumraping para Pandhawa upama Pandhawa kuwi dipateni yen pancen sing mateni kuwi pinter mesti iso mateni para Pandhawa lah kok dadi kowe ora ngerti kenthang kuwi ning lakon kok ngerti-ngerti diajab patine karo para Sata Kurawa ora aku tak takon karo kowe. Kok kowe iki mesti nampa lelakon kaya ngene piye to Semar? Lelakon iku adile mung kudu dilakoni. Mongko sing gariske lelakon ning jagat iki para dewa. Apa kowe ora kepengin gugat ning kayangan? Apa ora kepengin sowan ning kayangan kowe takon karo Bathara Guru? Apa to sababe lha kok dadi kowe arep dipateni Kurawa iki janjane perkarane apa? Mongko kowe ora ngerti lelakon iki ora ngerti kahanan iki. Kowe ora kudu mati merga Pandhawa dijangka patine dening para Sata Kurawa. Mula tak jaluk kanthi banget Semar kowe gugat ning kayangan takono para dewa. Kowe iki wong ora salah kok diluputi karepe piye?
nek kula munggah teng kayangan sing tunggu karang kadempel sinten? Aku. Mengke nek anak-anak kula do melu, ya wis ben. Men do ngerti kahanane bapakne. Ngoten ya. Ha nggih kula mingkari manut. Kula nderek ngendika sampeyan. Nek kula ken takon karo Manik Maya adik kula apa to sababe kula ora luput ora kleru kok dijangka patine kula tak takon. Nek pancen wangsulane ketemu nalar kula trima ning nek pancen niki kabeh digawe dening para dewa ajeng kula tanjeke salah kula apa luput kula apa karo Manik Maya. Bapak teng pundi, Den? Semar teng pundi, Ndara? Semar nang ndi? Basa. Anu Semar teng pundi? Bapakmu Semar munggah. Lho, padahal bijine elek lho ya, Tru ya. Ora munggah kelas ki ora. Ha piye? Munggah ning kayangan. Munggah ning kayangan kersane Ndara Baladewa. Oh. Sebabe pancen bapakmu takon munggah ning kayangan takon gugat lan para dewa. Bener apa ora? Lho, masalahe napa kok kon bener apa ora iki? Bapakmu ora ngerti apa-apa, kok dijangka patine karo Sata Kurawa. Monggo nek nganti iki mau ora ana anak-anak Pandhawa, Antasena, Gatotkaca, Antarja, mesti wae ora ana sing iso nrenggalangi kridane para Sata Kurawa. Nek ping kowe wong telu wae kekuatanmu sepira mungsa Kurawa? Bapakmu mesti mati. Ya toh? Nek bapakmu mati terus lupute apa? Klerune apa? Sing kepengin patine bapakmu ki janjane sapa? Kurawa apa liyane? Mula bapakmu takon gugat ning kayangan. Nek pancen Bathara Guru iki ngodratake bapakmu pancen kudu dijangka patine, bapakmu takon ora trima takon ngamuk ning kayangan. Wei, le. Arep ngopo reng? Lho, anak mbarepe padake. Nek nganti bapak ana apa-apa? Oh, cilik loro gedhe tekaning patine kayangan. Sapa sing ngukup nyawane bapak? Aku melu, Tru. Mati maju kok. Arep nggo pancatan ndasku ta. Lah nek arep munggah ning kayangane bapak ra wis tau omong lho. Kowe do iso mabur nek mancati sirahe dulur-dulure. Garing mamak ceplek 12. Gini toh? Saya ora masalah, ora. Aku kok terus arep mancat sapa, ayo. Lah tenan aku kari dhewe ning donya. Iki nggo ngopo? Kualat kuwi ratu ora wani aku. Bojomu dundang pancat men iso mencolot tekan kayangan. Ngono ya? Heeh. Tariam wonten dawuh, Mas. Edian. Bojomu lemu banget ya, Gong. Apangane dedake? Apangane dedak dengkulmu ora padake apa ora? Guys, Tru. Ya, ngusul bapak nek tak susul ndak tuman bae. Ngono, aku kok ya nusul aja kuwatir. Menang ya aku arep ning kayangan. Lamet iki nggo srana wae ya. Ora iso munggah ta ya. Kersane ajeng mancat apa sirahmu? Niki senes sirah. Padha karo sirahmu. Gedene padha. Kowe iso nek dinahi wik. Sampai ada bener gede apa diserang. Wis kudu padha. Senengane kok kaya koten ora wis. Rasa cerewet wis. Kene rada dinglo. Nggih. Ujian. Wah. Oh, jero banget ta, Yem. Dalem beli. 3 meter setengah. Dalem. Pun kebon. Ya, Tru, tak susah, Tru. Lho, lari ngapa kowe?
Kurang ajar. Ratu tinggo dolanan sak penake dhewe. Wah, muga-muga kelakon penjangkamu. Kek, aku wis rampung nyingkirke Kurawa, kek. Antasena. Padhe Baladewa. Iya. Gosek. Sampeyan nang kene ngopo? Lho, aku rene sowan Kakang Semar. Lah saiki Kakek Semar endi? Anu apa jenenge? Aku ora weruh. Sampeyan mulih rene bareng karo Kurawa to? Ora. Ayo ngaku. Ngaku sampeyan. Bareng karo Kurawa ya to? Ngerti aku tumandang nrenggalangi Kurawa, mak gedhe Baladewa nyelingker liwat dalan liya. Terus ketemu karo Kakene Semar, saiki Kakene Semar tok ringkes tok bondo tok krincung sikile tok bondo tangane. Ngaku ora, Antasena, kowe aja edan. Kowe aja edan. Aku ora ndeni apa-apa karo Kakang Semar. Nek ora ndeni apa-apa karo Kakene Semar kok sampean nyelingker saka mburi. Ora ana wong nyelingker. Ais. Ngaku ora. Ki nek ora ngaku kriwikan dadi grojokan geguyut dadi tangisan. Lho, Senwar ngopo? Apa sampean perlu tak peksa ngaku? Caramu maksa Baladewa piye? Tak jotosi. Lho, aja edan kowe. Aja edan. Apa arep jotosi piye? Mergo sampean dadi jalaran ilange Kakene Semar lan Ponokawan liyane. Nek sampean ora gelem ngaku, tak anggap sampean kongkonane Siwa Ngastina ngene bakal mboyong marang Semar Batranaya. Antasena, aja edan. Aku ora ngerti apa-apa. Ngaku ora. Aku ora ngerti apa-apa. Ngaku ora. Tatap wete. Tapi ya, ayo nasibmu gong. Terus orang itu terus ganggu terus. Aku dibantu. Ya, piye? Wong kene iki kekuatane ngono. Terus. Oh, bujeki kowe. Iya. Nah, gandulan iki. Wis. Yo, ditangkap. Hup. Ah. Yo, meneng wae lho, ora obah lho. Mergo iki aku mung saka dayane lek ku mencolot ki nganti iso mabur niki. Nek kabotan wong kok ndak malah medun aku. Ya. Oh, aku melu ya, Tru. Nah, aku ora dijak, aku ora iso mbelani bapak. Kudu mbelani anak kok ora mbelani iki piye? Ha iya. Kowe carane tekan kayangan tok gantung ngene iki aku ora masalah. Yang penting aku iso tekan kayangan. Ha iya nek ora ngono ndak ora ramu. Heeh. Truk, ngopo? Medun sik ya. Lah ngopo? Awe cenanangan kok. Cenanangan piye? Liwat papringan e. Sarungku kathokku kari ning papringan ya, Truk. Delok aku wuduh. Ora apa-apa ning dhuwur ra ketok kowe. Ora ketok apa? Ya ketok. Ndase gedhe. Ora ketok piye. Engko nek ngono tak sili sarung rasa trepet. Ndak selak ketinggalan bapak. Oh ya. Wedian iso pas ya, Tru? Heeh. Bathara Guru nggawa Wadyabala Dewa telu cacahe, Semar nggawa Wadyabala. Wong nekat telu cacahe. Kakang Ismaya. Manikmaya iya. Wonten menapa dene jengandika Kakang Semar rawuh wonten ing Kayiwangan. Guru. Mancen niatku aku arep nanjeke karo lelakonku sing bola-bali tak lakoni ning jagat. Ora kaya sing nak lakoni sak gedhagan iki ora beda. Pendak-pendak Kurawa rembugan
pendak-pendak Kurawarma mateni Pandhawa, Semar mesti kesempyok ing Aradan. Semar mesti melu-melu dadi undering perkara. Tegese Semar ora kleru, ora luput melu Ardi Jangka. Patine janjane aku tak takon. Iki kepiye to perkarane? Inggih. Inggih piye? Ayo kowe bloko. Sejatosipun pancen saestu kula ingkang nginger kiblatipun para tiyang-tiyang saking negari Ngastina. Tumunten kula menika nalindraning para dewa wenang damel mubah musiking manahipun para titah. Wenang damel lampanipun para titah. Tumunten kula ingkang nglebeti pemanggih menawi Semar utawi Kakang Nayantaka kedah sirna. Panci mekaten Kakang Nayantaka kula ingkang ndodho dhateng lampan menika Kakang Semar. Kosek. Kok kowe iso omong kaya ngono? Aku saiki tak takon karo kowe jane luputku apa, salahku apa? Aku wis trima urip ana ing jagat. Aku trima urip ana ing donya. Kowe dadi ratuning para dewa. Aku ora tau ganggu gawe karo kowe, kok kowe pendak-pendak ganggu gawe karo uripe Semar. Mongko jagat karo kadewatan kuwi adoh parane. Amargi kula menika rumaos sakit manah kula. Lara perkara apa? Sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kalian kula, namung wonten setunggal titah ingkang boten nyembah kalian kula. Mboten tata krama, mboten basa. Inggih menika Kakang Nayantaka, inggih Kakang Ismaya. Mangke wis mingerke blate wae. Aku ki kakangmu lho, Guru. Aku ki wong tuamu, aku ki kakangmu, aku ki dulurmu sing luwih tuwa. Lah kae. Kae. Aja sembrono. Kae nek nganti ngenengi apa ta apa? Iso katriwandan. Cekelen sik, tak leren leh kumayang. Daripada kenapa kono. Kowe sembrono ora gek cekat-ceket. Bleseke dengkulmu mlocot kuwi. Nek ijek urip terus mak cenut ngono apa? Kowe iki ngrembug apa ya Pak Malah? Panjen Bagong iki panjen kurang ajian. Kowe iki ngapa emer ora ana wong kleru kok. Aku sing disalahke. Aku tak takon. Aku wis ngalah karo kowe lho kowe isih tumindak kaya ngono. Aku iki wong tuamu kok kon basa karo kowe nek aku niat biyen kowe ora dadi dewa. Nah aku gelem matur sak nyatane lakon sing kelakon kowe ora bakal dadi nalindraning para dewa. Ning mergo aku karo Kakang Tejo Mantri nalika semana trima ngalah, kowe dadi dewa, kowe urip ning kayangan, aku urip ning jagat. Donyane wis beda. Ning kok kowe isih duwe rasa sengit karo aku. Karepmu piye? Kakang Nayantaka, piye? Pancen saestu mekaten. Badhe kula silak ana tanpa guna. Samenika ngaten kemawon. Menawi Kakang Semar mboten saged pejah mapan wonten ing Madyapada, tumuli sak mangke langkung prayogi menawi Kakang Semar pejah wonten ing kayangan. Lho, kok ucapmu kaya ngono? Kula ingkang badhe nyampurnaken gesangipun Kakang Nayantaka. Weh, lha dalah. Gong sabar, Gong. Sabar, Gong, sabar iki ning kayangan ora nekat ora. Wah, keloro-loro atiku krungu suarane guru tanpa murid. Sapa guru tanpa murid? Bathara Guru kok guru tanpa murid. Dadi pancen wis mbok niati to? Estu sampun kula niati. Kula badhe saya kuncara, kula badhe saya ketingal dipun ajeni menawi tiyang ingkang mboten nyembah, mboten basa kaliyan kula sirna saking lumahing bumi kreping langit. Wah, pancene iblis tenan. Pancen wis ora kena disewawa. Pancen kowe iki pancen nek lagi kepanjingan jiwaning iblis ora mantra-mantra sipating dewa. Ning kaya pancen kowe ora pantes dadi dewa. Nek kowe pancen niat arep mateni karo Semar nyampurnake Semar, ayo. Rupak wani jembar wani kula ingkang badhe wantun dhateng Kyai Semar. Pancen setan kowe. Otos. Iki nolo gareng areng apa? Iki sapa iki? Ulun Bathara Indra. Wah, keparat kowe. Areng wangi bapakmu kowe.
Kowe ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakmu. Ayo, aku ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakku. Kesusur-susur terus, ayo alon-alon. Ayo, rupak wani jembar mani. Bila wani karo dewa sing tak wedeni apamu. Stop. Sapa iki? Bathara Brahma. Weh lah, nyilih rek terus. Lho. Nyilih rek kuwi dewaning geni to? Heeh. Nek pancen dewa-dewa ring mbelane Bathara Guru, aku sing ora nrimake dan trimane Petruk kandung bolong obrak-abrik kayangan. Iki Bagong. Heeh, ambek dewa damai wae. Damai piye nasa gelut. Wah, wis dadi gelut rame kok damai. Aku dewaning pepati, ngono aku tak jabut nyawaku. Ora malah rekoso aku. Nah aku mati piye yo? Bojoku anakku piye? Iya, iya. Gunane apa gelut ta? Mbak Rukun. Ning pukulun Bathara Guru wis gelut karo bapakmu Semar, apa awake dhewe ora gelut? Ning janji piye? Ora entuk jabut nyawa lho. Gak aku kalah nek kowe jabut nyawa. Aku ora iso jabut apa-apa. Ngene wae. Entuk jabut ning liyane nyawa. Yo. Ayo wani ae. Aku ngerti kowe ngarep jabut jenggotku ta kowe. Heeh, kemlawer ya wis liyane jenggot yo. Wah, sak gegem yo. Ora kaya tomat. Tomat dengkulmu melocot kuwi. Piye sida gelut ora? Oh, kowe ora bali saka kayangan. Aku tak pateni wae. Weh, lah pati kok diame-ame. Ya omah dipati. Mungsuh Bagong entuk mungsuh tenan. Wae gaglak lima, gaglak segamu. Ana ora? Ora ana sanane. Aku apa-apa doyan. Wah. Ayam amok wae. Pancen niat kowe. Soalnya wong ngomong kuwi digatekke kok menengo dhisik. Niki lho Bagong niki lho Bulun. Bagong kena ngopo Pedro? Wah, wis sampe nek kula critani malah mangke malah mboten prayogi. Ora crita-critake lho, Tru. Ora. Isen aku. Aku iso ale wis suda rungane. Ha iya. Ora nek ngomong njaluk ki seru, seru mlebu mik. Cah payah ora. Meh padha lho. Ah iya wis ngerti. Paitun. Baikun. Ha padha ta? Berarti aku ora salah-salah banget. Oh salah ya wong semprotan kok karo dus. Kuwi ana hubungane ngono wis bar tok semprot kewan-kewan ki lebokno dus maksudku ngono. Ya ora. Senake bunggek iki. Caedan. Senake kancane dijaluk. Oh alah. Guru. Pukulun njaluk pupu. Guru. Pupu dengkulmu melocot ora. Ayo ora krungu ayo. Wonten dawuh Pukulun. Apa iki kita rembug jroning kayiwangan sayekti ulun wis ngawuningani kebangetan timen. Apa kita ora mersake karo Semar, ora mersake karo kadang kita. Semar wis gelem urip ana ing jagat, mongko Semar tanpa derajat, tanpa tapangkat, tanpa bondo, tanpa donya. Uripe Semar kaya wong popo, ngulandara, uripe sarwa sekeng, sarwa ora kecukupan, sarwa ora duwe, mung dadi titah lumrah. Kita ing kedunungan derajat pangkat bebasan sundu langit derajat pangkat lan semat kita
nanging teka kita isih duwe rasa gething keburu sengit kelawan Semar. Mumerga nggon kita kuwatir kelawan Semar sabab Semar ora gelem basa, ora gelem unggah-ungguh sarta ora gelem nyembah kelawan jeneng kita. Apa isih kurang titah ingkang semono akeh wis padha nyembah kelawan jeneng kita. Semar kuwi wis rekoso Manikmaya. Ismaya kuwi wis urip ingkang kebak prihatin lan papa cintraka. Kena ngapa isih mbok gawe supaya titah ing mapan negara Ngastina padha sengit lawan Semar wekasan jangka patine Semar. Kebangetan timen kahanan kita. Mula kang sangka kuwi kanggo sarana nggon kita wis gendak sikara kelawan Semar Badranaya Bathara Guru ora ketang ngamung sedhela kita kudu ngrasakake urip kaya dene Semar Badranaya. Mandi ucaping kulun Bathara menang. Kula nyuwun kawelasan sampun kados mekaten. Weh, Semar ana loro, Tru. Sing asli sing endi? Kae cetha sing mburi-mburine Bathara Pulun Sang Hyang Bathara. Sapa kae, Tru? Pulun Bathara Paut, Paut dengkulmu. Cah cilik oyane klithian ya, Tru. Ha iki dewa ya, Nyuk. Kae iki dewa, malah Bathara Guru kalah derajate karo kae-kae mbahne Bathara Guru. Masa? Heeh. Kok untune putu? Wah. Engko nek disotke dadi uler tenan lho. Ora sembrono to, Gong. Kula nyuwun pangapunten. Wis kita kudu ngrasake dadi kaya dene Semar. Rasakno. Urip kaya Semar kuwi ora enteng. Badranaya wonten dawuh Pulun. Ayo, kita ora ketang sedhela dadiya diwaning para dewa mapan ana ing Kayiwangan. Sak tutuk kita nggon kita mapan ana ing Kayiwangan Suralaya. Semar ingkang kedadian saka Bathara Guru kita momong anak-anake Semar ingkang kebak kurang ajar. Bagong kae yen karo Semar bapakne tumindake kurang ajar ning Semar mersa sabar mersa ikhlas rasakno yen dadi kurang ngajari karo anak-anake Semar. Ben kita ngrasake kaya apa sengsarane kadang mutuwa Ismaya nggone urip ning alam kadang. Nolo gareng suarane ra ngono kuwi. Semar suarane alus. Ora tambah-tambahi Gong ora. Ajari. Bagong aja edan ulun Bathara Guru. Sing ngomong sapa? Kowe ra sadar ye. Wis malik Semar. Apa iya? Mbawake digrayangi. Kowe gedhe banget to kopek. Ora ta ya. Aduh. Nolo gareng. Kepiye iki? Mundi dawuh mangyanipun Iwang Pilun padha menang. Sampeyan kudu nderek kersanipun Iwang Pilun padha menang. Kapure semados nyemar. Ulun ora iso tiru kaya suarane bapak kita. Bapak kula niku Bapak Semar dudu Wita. Bapak kita iki bapakmu. Lah iya. Mula ben diajari Bagong. Bagong aku ajarana. Ana apa ajari apa? Maca nulis. Ora. Diajari. Aku ajarana supaya kaya bapakmu. Domonge nek bapakmu nek ngendika. Ayo kowe diapake. Ora masuk. Kene ora nganggo belajar secara militer. Aja Bagong, aja. Aja apa? Ayo, tirake.
Terus ana layang saka sapa? Saka Mas Waris saking Hong Kong. Badhe nyuwun tembang lingsir wengi ingkang nyekar Bu Prastiwi kula kintun kagem sedaya sahabat ngebyar. Hong Kong kok layange tekan kene. Iki paling luwantar streaming terus dikon nuliske. Ha iya. Sone aja gelem nakon ngono ndak. Muga-muga tembang. Ha iya. Kepun belajar, Pak. Ngono. Wes lumayan. Blegegek-ugek. Blegegek-ugek. Rada kasar suarane, rada kasar. Ndadar kowe ngelek wedi. Aja kok ndur ngono. Ngelek wedi ora. Ngene, blegegek ugek-ugek. Blegegek ugek-ugek. Nah. Sak dulito, lit mel kok lit ben iki diwalek men rada beda to ya lit ndoro kedawan ndoro wis apik wis gak linggo mburi. Iya. Bagong. Wah. Garing wonten dawuh Rama Pitruk, wonten dawuh Rama Bagong. Wonten dawuh Rama Garing. Kanggo nek isone mengono kae terus iso ngetarani lho, Kang. Koming Bagong, Pitruk, Garing. Linggo dioper. Aku teko kene kok. Kowe rono. Mati mundur. Bagong. Ijo, Bagong. Wah, wis ta. Malah kaya nganu lho. Iku nek ora ngomong dantil wae engko ora njur. Bagong, ayo sak karepmu wis dipasrahi kok kowe. Nembang ya, Tra? Ya, yo. Mumpung niki wancine gara-gara iku kudune wong 3 lho. Kowe kok wong 4. Sing siji dipendhem ya, Tru. Ya iya. Bagong. Anggere diancel, Bagong. Kowe ora muni tendang wae. Bagong. Engko aku muni Bagong, ngono ya darani Bagong. Ayo wis ben ngono. Koko Rabu nembe dados raosen. Teka menika Kakang Semar sampun sowan. Kakang Nayantaka padha arja sak praptanira. Bleget duwek sak dulita lit. Inggih sinuwun, kula ngaturaken bekti kula kunjuk diwoji. Iya Kakang Semar. Ora liwat pangestuku tampan ana. Nggih kula pundi nggo jimat. Kakang Semar padha raja sak praptamu sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Kakang Semar kok kaya ora kepenak awake masuk angin ngono piye? Mboten. Lah kok swaramu kaya aradat sabene. Pancen kados ngaten sinuwun. Kakang Semar padha raja sinuwun anu sapa Ndara Janaka wilujeng Dipol Bodhararja sak praptamu. Ndara Werkudara kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Apa to sababe dene Kakang Nayantaka musawetara wektu rasuwan marang Praja Ngamarta. Yen to pancen ana piranganing Pandhawa ingkang gawe kogel kagelan atimu, Kakang Semar. Samengko Kakang Nayantaka ndak aturi paring dawuh. Yen Kakang Semar darbi panjaluk apa Kakang Semar? Nuwun sewu, kula niku suwe mboten sowan menika merga nembe ngrancang. Ngrancang apa Kyai Semar? Anggen kula bangun desa. Margi kula kepengin bangun desa Karang Kadempel mboten kok bangun wangunan sing apik mboten. Nanging kula kepengin bangun
karukunan katentreman sing mapan enten Karang Kadempel. Ning jebul syarat sranane kok angel, kok abot nek mboten kula aturke niki mboten ajeng kelakon. Ning nek kula aturke kok damel sakit penggalipun Pandhawa sewiji-wiji. Syarat sranane apa Kakang Semar maragake matur marang panjenengan ingsun. Sasmitaning Jawata ingkang kula tampa syarat srananipun boten sanes Karang Kadempel kudu ditumbali ngangge Getih Ndara Werkudara den. Semare pancene ora kena dikandhani kok. Aku ora iso mara kowe to, Pak. Ora sok wani matur kaya ngono. Engko kowe iki ngrekoso nek kowe wani matur kaya ngono. Ha ning ngayal ya, Reng. Ha apa? Atone ndasmu lho, Reng. Ora kompak babar blas. Wah, aku ya krungu dhewe kok ya, Gong. Wah, jan kuwi Ndara Werkudara wis jumeneng ning ngarepmu kuwi, Mir. Omong sisan. Piye Ndara Werkudara ikhlas apa ora? Pripun, Den? Ikhlas napa mboten? Sampeyan dadi srana klesembadan gegawean kula mbangun desa Dipol. Ing mestine aku ngajeni karo kowe. Ing mestine aku nyembah karo kowe yen perlu upama kowe dudu drajating wong loro saudon telu saurupan. Merga nggonmu wis momong marang para Pandhawa. Nanging apa ya pantes kowe ngucap kaya mengkono. Yen ngono cetha yen to kowe jatine ora tresna karo para Pandhawa. Ora tresna karo Werkudara. Wah, men perkara bangun desa wae kowe dadak gawe pepati. Kowe dadak nganggo syarat srana sing gawe kapitunaning Werkudara. Piye Bagong? Mengkari gelem apa ora ngono? Mengkari gelem apa ora? Nek ora gelem tak rudha paripeksa. Nek ora gelem tak rudha paripeksa. Wah, Dipol. Tegese ngajar ora awake dhewe. Ning Ndara Werkudara. Kedosa lho Gong kaya ngono kuwi. Tak mundhasmu lho, Reng. Iki wis dadi sistemku kok kuwi dadak mesti ngendondone. Ning nganti kae engko sing dadi Semar kuwi cilik lara gedhe tekaning pati. Dewa lara. Dewa ora iso lara, ora iso mati. Diajar kaya ngapa ora bakal iso mati. Wis men kapok. Men jerah. Apa? Jerah. Jerai apa? Jerai isin. Wah, payah jerai kapok. Heeh. Men ora mbebedok karo uripe bapak ning alam padang, Rek. Ampun disiksa Ndara, kula ampun ditendhangi. Gunane apa? Kowe suwita ning negara Amarta tundhone wing kaya ngene sing tok lakoni. Wah, kebangetan wis Semar. Wah, diuripi ning Amarta ning kowe malah sajaya arep mipri kekuataning Pandhawa. Wah, edan. Iki kok gawe gumun to? Bab napa? Lho biasane bapakmu kuwi nek dipiloro karo wong kowe iki mesti padha runtik. Lah kae ditendangi Werkudara kok kowe do meneng wae. Sing kurang kaprayitnan kuwi sampean. Lho. Kok kowe nyalahke aku? Salah. Gunane apa? Kedapuk titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu.
kudune iso nyawang sapa to Semar kae sejatine. Ora mung tukang takon ngopo Ndara nesu. Ora nyambut gawe ngopo mung tukang takon. Ora edan sing edan kowe. Hus. Aku ki ratu tok undhek edan. Ayo disawang. Kanggo permana jati. Sapa sejatine Semar kae? Kowe ra dalah. Lah kok dadi saka yang ngono kedadeane. Nah niki kula critani. Wau bapakne gelut karo sing dadi Semar nika. Lho, gelut nggih. Lha perkarane napa ora ngertine bapakne adipateni karo Kurawa. Sinuwun Mandura rawuh teng Karang Kadempel. Bapak niku ajeng ngrancang bangun desa. Sinuwun Mandura rawuh kesusul anak-anak Pandhawa. Kurawa bubar mungsuh anak-anak Pandhawa. Sapa anak-anak Pandhawa Petruk? Ndara Garukaca, Ndara Antarsena, Ndara Antarja. Lah Sinuwun Mandura niku sak pejago karo bapak niku kok sajahe kaya atine niku ora trima. Semar iki kok ora gugat ning kayangan to. Janjane ngopo? Lah kok Kurawa ujug-ujug kepengin mateni karo kowe iki nek ora ana sambung rapete karo dewa tangeh lamun merga ati lan pikirane manungsa iki sing ngobahke para dewa. Nah, bapak runtik atine. Tak tanjiki teng kayangan. Kula ale gareng kali Bagong melu mrika. Kula ale gareng karo Bagong ngamuk teng mrika dewa-dewa bubar bapak gelut karo sing dadi Semar nika. Iya, terus Sang Hyang padha wenang medun. Heeh. Ndukani sing dadi Semar nika. Kowe kok ora ngrasake Semar to? Semar ki urip ning alam padang, Semar ki urip ning alam donya wis rekoso dadi wong sekeng, dadi wong ora duwe tukang momong. Kowe wis kebekan derajat pangkat dadi nalindraning para dewa kok isih duwe rasa gething karo Semar. Nek ngono hukumanmu mung ngrasake kaya dene urip kaya Semar. Jelek dadi Semar. Sapa? Nika wau. Terus Bathara Wenang wis Bagong Petruk Gareng mangsa bara nggonmu Murba Masesa. Semar iki tak unggahke ning kayangan. Ben Semar ngrasake dadi dewaning para dewa, sing dadi Semar kae mung ngrasake dadi Semar. Wong ngono, heeh. Anu iya, anu nggih. Kowe lah dalah iki mau ki sing ngakon nganggo tumbal Geti Werkudara iki sapa? Ngacung. Lah kok isa-isane nglakoni mbangane tangan kula sing ngajar Semar. Lho ora mentala wong wujude Semar. Ora ketang jerone du Semar. Ben diajar Ndara Werkudara. Kae engko nek nganti kena apa-apa piye? Mboten mungkin niku dewa sing dadi. Ora apa-apa, diantem wae mung lara dela mari, lara dela mari. Nek nganti disudet kuku Pancanaka. Lho, apa mlendring? Kok apa mlendring kok disudet? Ora bakal terdas. Pun to sampean pitados kalih kula ning rata awat-awati ndak geger kanane Bagong. Yo. Kowe aja edan Antasena. Sedalan-dalan aku kok jotosi, sedalan-dalan aku tak tabohi karepe piye? Ora ngruduke bak, kakene Semar nendi? Tekan ngendi wae tak jotosi kowe, Pakde. Aku cubriya karo kowe. Kowe melu dadi kongkonane Siwa Ngastina supaya mbondo karo Semar. Ora, aku ora ngopo. Sapa? Antasena jajan, aku ki wong tuwa. Sapa apa? Binatang wah edan Antasena kaya wong kranjingan ngantemi wong tuane sapenake dhewe. Lah kok dadi aku sing dituduh kaya ngene iki piye kanane? Lah iki menungsane keparat kowe. Semar
kok kuli. Kuli sinuwun. Kowe iki piye? Takon munggane kaya kena melat tekan negara Ngamarta tapel wates negara Ngamarta piye? Kowe ngapusi Baladewa ya? Kowe ngapusi Baladewa. Nganti aku diajar karo Antasena, digawe pengiram-iram aku diwirang-wirang karo Antasena. Mergo aku ngeboti karo kowe. Jarene kowe munggah nang kayangan bakal gugat karo Baladewa. Lah kok klitian nang kene kowe iki janjane iso ditonton apa ora kowe? Baladewa. Wah, ngopo kowe melu ngajar Semar? Menungso ora tatanan manung maring jajaran ati iblis. Wong tuwa ora iso dicekeli gunemane. Jare kowe iki tekan kayangan. Kowe mau ditempel karo ngedempel karo aku lha kok dadi kowe tekan negara Ngamarta. Kowe ngapusi karo aku. Mboten sinuwun. Werkudara ngopo Semarta Ajar? Wah, arep bangun desa dadak nganggo tumbal gedhe Werkudara. Tegese Semar wis tegel karo aku. Tinimbang aku ditegeli karo Semar, Semar tak tegeli. Ayo bener kowe. Bengawan Solo. Wah. Mula wektu dina iki aku ora trima. Aku ya ora trima. Nganti kanane kaya ngene aku ora trima. Kowe kudu tanggung jawab Semar. Aku diwirang-wirang karo Antasena. Wah, ayo kake. Dadeno tumbal Werkudara ning jagalan kaya sapi. Iki piye lakone? Baladewa, iya wonten dawuh ulun. Ulun ingkang prapta. Lho. Lho ulun ngasta utawi nganti dhateng Kakang Semar. Ya iki pancen Semar ingkang sejati. Ingkang nalika semana ulun dawuh supaya ngrasakake dadi dewaning para dewa ora ketang amung telung kedheping paningal. Sabab Semar ingkang ora luput, Semar ingkang ora kleru dijangka patine. Dening Manikmaya ingkang tansah duwe rasa gedhing keburu sengit kelawan Semar. Mula tumeli Manikmaya tak sebda dadi wujuding Semar dimen nglakoni urip kaya dene Semar dadi wong papariman, wong kang ora duwe sarta wong kang kekurangan ning jagat. Manikmaya wonten dawuh pukulun piye? Apa kita betah urip kaya Semar? Inggih pukulun. Kula nyuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah. Kita nyuwun pangapura kelawan kadang kita ya kuwi Sesmaya. Kanthi kita nyuwun pangapura ingkang kanthi tulus. Sayekti kita bakal mbabar sejatining wujud ingkang sejati. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Sepinten kalepatan kula diagung pangaksami, kula mboten badhe gendhak sikara. Tuwin badhe mboten jangka dhateng kapitunanipun Kakang Ismaya wiwit dinten menika ngantos sakterusipun Kakang Ismaya. Aku ki mesti menehi pangapura karo wong sing rumangsa salah kok. Manikmaya. Kita wis ngrumangsani luput, Guru. Inggih. Ukulun kula sampun ngrumaosi lepat. Kanthi kaya mengkono, jangkungen sedyaning Sesmaya ya kadang kita. Jangkungen sedyaning Semar Badranaya.
nggone bakal mbangun desa muga dadi pancatan tentreming jagat sawigung. Inggih, kula badhe tansah ngulataken gegayanipun Kakang Ismaya Pukulun. Kok dadi lakone kok ting kremit ora karu-karuan. Wah. Dipol, kula sida njaluk tumbal aku apa ora? Sing nyuwun Rak Semar nika wau nek kula ora njaluk tumbal napa-napa. Kowe ngerti sopan ora? Piyayi lungguh dhuwur. Tak ajar kowe. Cah picak mripate. Weh. Iki Bathara Guru to? Wah, Semar tenan iki ambune jengkol. Edan wis malih to, Pak? Wis. Iki lho ya kaya ngene pancatan nggonku bakal kasembadan sediaku. Bathara Guru wis bali ning kayangan Bagong. Wah, wis jan urang tutuk le ngajar. Bagong edan. Aku ngajar Bathara Guru. Syukur kowe dosa nyemplung neraka kowe. Wani ngajar diwa cemplung neraka. Kowe sing gawe-gawe. Mboten. Mboten kula ning pancen mboten dingotenke ndak malamake Bathara Guru niku mboten jerah utawa mboten kapok. Wah, lho, kakek nang kono kene kae. Kakene Semar jajar mbangun desa kok malah nang kene. Weh, saiki iki delon kuwi. Kuwi didelokke kuwi senengane ngluputke wong gerang, ngluputke wong tuwa saiki sawangen. Iya, Dik, aku salah. Dade. Saware salah. Aku nyuwun ngapura. Napa Antasena? Pakde tak jotosi. Mergane tak kira nek ngrangket kakekne Semar. Turun dalan tak antemi tak tabuki nganti gila. Wah, caidan. Wah, sesuk meneh ora waton. Ya nyuwun ngapura, Pak, ora ngerti kok. Wih, anakmu kaya ngono ora tau diulangi ngono iki. Anake wong kau, anake wong dosa. Anake wong butuh apa anane? Pak dene diajar aku ki ratu turun dalan dijongkong-jongkongke. Nyuwun ngapura. Nyuwun ngapura, Pak. Wonge trima ora? Sapa? Sing ndok jotosi. Trima, ora trima gajulane. Sing gerang rak malah wah, Werkudara ki malah nutur karo anake sing apik to. Ora prayoga kaya ngono kuwi. Kakang Semar kula Yai Darmaji nanjake Kakang Semar nggone ora sowan. Merga kula pengin bangun desa. Lho, pengin bangun desa nggih. Pengin bangun katentreman, pengin bangun karukunan wonten ing Karang Kadempel. Ulah dalah. Yen ngono kuwi apik, kuwi becik. Nek pancen gayan kula becik apik nggih, awi mboten ketang namung sedhela lenggah teng Karang Kadempel. Men muwi sengkut gumreguting para kawula nggone gesang tentrem wonten ing Karang Kadempel. Werkudara kahanan Resi Anaka Prabu Swami wonten Karang Kadempel. Yo, ayo Semar tak cangkung apa gegayuhanmu Semar?